Mobil patrol. Hei Susi, tangi. Wis dinane iki. Sugeng Natal. Aku penasaran opo sing digawe Sinterklas kanggo kowe. Oh, Susi, hadiahmu ilang. Kowe kudu nyeluk mobil patrol. Dheweke bakal nemokake barangnya. Konco-konco. Hadiah Natal Susi ilang. Apa kowe bisa nulung? Apa sing marake kowe mikir yen ono sing nyolong hadiahe, Mat? Ono serpian kertas sing suwe. Awas banget. Muga-muga kowe bisa nyekel malinge sadurunge dheweke buka hadiahe Susi. Koyoke malinge nyelinep lewat lawang mburi. Koyoke telincai beku. Hector, apa menurutmu kue bisa nemuake lokasi si maling? Ora ono tanda-tanda maling. Si, ono apa yang kono kui? Kena apa? Iki hadiah Susi. Iku Tyler sing-sing edan. Lansa iki dewe arep mlayu. Kita kudu ngandani Matt lan Frank panggunane Tyler. Matt, Frank, Hector wis nemu malinge, cepet, tuti. Tapi kenapa kue mandek? Apik banget, Frank. Jare Tyler, dheweke nyolong hadiah Susi amarga dheweke ora duwe hadiah. Mat bener Tyler, hadiah mung kanggo mobil sing becik, ora kanggo mobil nakal. Lah, iki Susi. Wayahe balekake hadiah kuwi Tyler. Tyler mabuk amarga dhewe ora oleh hadiah.
Mm-hmm. Bejo kue Tyler, Suzy kue mobil kang api. Sugeng Natal kan ya? Hey Ben, kue koyo ini bunga. Arep nang ngendi? Ben, awas! Oh Ben, kue ora opo-opo? Engkene sik, tak celukno mobil patroli. Lah, iki Matt, ayo diceluk. Matt, enteni. Ben butuh pitulung. Dewe kejebak ing jembatan. Matt, arep ngendi? Jembatane ing tengen. Oh, kowe nelpon bantuan saka Frank. Api. Ben, ojo kuatir. Matt lan Frank bakal ngentokake kue saka bolongan iki. Koyoke dalane ketutup watu. Oh iya, ide sing apik. Ayo nyeluk Billy si bulldozer. Dheweke bakal nyingkirake iki. Billy, Matt lan Frank butuh pitulungmu kanggo nyelametake Ben si traktor. Ayo budal. Oke Billy, ayo disingkirake. Mantep ini, matur suwun. Oke, konco-konco, ayo budal. Gagasan sing apik, Matt. Koyoke ben abot kanggo awakmu. Apa sing lagi kau lakukan nih, Frank? Hati-hati! Ojo sampai nabrak Ben! Oh, ide sing apik, Frank! Ayo, Matt! Ayo, Frank! Wis apik iso! Thank you.
Ya, apik tenan konco-konco. Seomben maneh ati-ati nalika mlaku, Ben.